Usia boleh tua, rambut boleh putih. Ning semangat golek duit tetep membara. Kaya wong kewajiban, Mas. Kewajiban ya, Pak. Pokoke dhuwur entuk mabruk ning ngisor ki ngamuk. Wah, iki paribasane ngono ya. Mergo ngayahi kewajiban. Wah. Aku jan bengi iki boloku akeh. Kok iso? Pokoke bengi iki kowe karo aku aja macem-macem. Loh, sebabe Keroyokanku akeh. kancamu pirang-pirang? Ora kanca sedulur, wong kene iki omahe besanku. Walah, dadi sambil menyelam minum air ngono to iki. Ya glagepen to. Loh, paribasane ya karo tanggapan ya karo silaturahim ngene maratuwa, ngene besan. Kok besan? Heeh. Ya tilik besan. Ya iki sing jenenge rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya ngene iki. Heeh ta. Wis diparingi sangu Pak Sumarno. Heeh. Isih-isih iso tilik sedulur. Nggih. Besan. Nggih. Wah, nek nuwun sewu yen seniman niku lho, len tanggapan nang ngene Besan, desane Besan utawa ngene pokoke wilayahe Besan utawa kampunge Besan ngoten niku. Nggih. Diparingi pinten mawon niku manut yen perlu malah emoh disangoni mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Oh, bener to? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing Wong ngubungi? wis pertama kali iki wis telepon aku lho. Terus? Aku ya ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng, panjenengan teng Sinom Widodo pinten? Lah, niku nggene besan kula ya, Pak. Bar bukan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti-ngerti mbok jak. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalahne aku? Lah, mula regaku ora iso mudhun mergo liwat kowe. Kowe iki tak kandhani asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran, nggih Nggih, to? nggih. Utusan karo Pak Kamitua mriki, Pak Nasuka. Nggih. Telepon karo aku, Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri. Betul, betul. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah, perlu. Yen pelawak sinten Pak Dalang? Nganu, sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke nu kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebabnya kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung jek urip, mula mang tanggap. Ngomongane ra enak. Anu Pak Marno bejang golek dalang liya mawon. Ora. Niki boten dalang niki pagebluk niki. Sampeyan aja kleru, malah mau jagongan ning lantai 2 iki lho. Nggih. Pak Marno ki paring dawuh malah Dawuh. karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo insyaallah tahun ngarep wayangan melih Amin, amin, ning amin. klasik tanpa dagelan. Kowe ora ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe Aku Cahyo Kuntadi duwe operator jenenge Pak Marno. ya adoh to. Mikmu ki muni apa ora gumantung Pak Marno. Ngono Oh kuwi. iya ya, kowe pancen kae ning ngene lho Mas, ora ribut perkara prebeya. Nggih, leres. Ning sing bakwayo bareng nderek syukur Pak Sumarno anggene syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet. Sinom Widodo Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing alus cukule ning bathuk kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga sing rambute cukul ning bathuk kaya sinome lagi rumpi-rumpi kuwi biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis trah ing desa kene. Oh, ngono kuwi ada doanya. Sing angel iki kok kene iki lho dukuhe kok cengklik iki lho. Lah apa masalah kanggene jenengan mung ya apik. Ning ngene Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki. Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengkik
cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik cengkah kuwi ora becik. Utawa cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh. Mula Iya. piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngonceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab wong sampean sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Siki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora. Leres. Nampa kanugrahan kesehatan, rezeki, kabejan dan kebahagiaan mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Donane sing ana kanggo nanggap wayang dalange ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kuwepro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk kecer kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Yang terakhir do nunggu tekone Gareng saka Semarang. Waduh. Maksa katut awakmu kuwi. Wong ke takon ki aja sing anu Mas, aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone Gareng, Tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal imane. Titikane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nggih, leres. Kuwi nek yen wong sing tipis imane, kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu kok diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ya. Ewadene sah, sah. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak, wong syukuran yo ngene iki Mas sing ngerti akeh. Diketahui, disaksikan. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Terakhir anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki, harus tetap meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Sik iki abot lho Mas. Iki nerjemake nganti ora bener. Ora entuk tambahan lho Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke. Ayo kudu cerdas. Sugih sanak, sugih sedulur, mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga, mula rezekine ya lumintu. Nonton wayang hobine. Wah iya. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Sapa jenenge? Suyatmi. Iki.
Iki Sugih Srawung ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Yat modi arangel iki. Yat kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikoke to. Kuwi lho wong main ngawut ae ora. Penjabaran dari Yat kuwi lho. Kulo Yat. Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe balekke. Ayo. Yat ki saka tembung kiat. Kiat ki rumus jurus. Rumusnya supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kene Yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan suyat, Yat ora nek ki, ora nek kiyate, langsung Yat apa ngono kuwi. Yat kuwi saka tembung kiat. Ora iso Yat ya Yat apa ngono kuwi. Nah, orang ngerti toh? Apa saiki? Ya toh, yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora kuwi kewajibanmu. Terakhir mi. Yatim piatu selalu disatumi mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong wis dampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora nggih. Ora emosi piye? Angger kebon sego tewel iki galak aku. Wah. Ciri khas kene ya, Reng. Oh aku pancen sengaja mampir ning besan suguhi sego tewel. Wah. Bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempe, tempene luar biasa. Wis, nek ya kuwi Mas pedese ora umum. Aku ya teko pedes, Pak. Mboten. Lah ciri khas piyai kene ngono tur tewel kuwi lek diinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake Pak Gareng. Iya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni besan. Mantu anak nonton kabeh ning diluguhe. Do nonton kabeh. Monggo Pak besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekatan menika polahe lek golek dhuwit. Beliau tahu apa profesiku. Heeh. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane sak aku karo bojoku sisan. Heeh. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Nggih. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto Pak Dalang. Nggih, ngestaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan Gareng niku lah raine kados ngoten kok. Kowe moyen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Ngapa? Kae ora kae dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Moh. Aku darahku sik suci kok ngawut ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho Pak Sumarno kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinomut Widodo Nirhing Sambikala mriki. Anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Nduk, kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam. Mas Imam wis, Pak. Ora betah melek mendhi. Ora yen mantuku kuwi kulino jaga kok. Nggih. Ning ya karo turu. Kene ya jaga saron padha. Tak takoni wis padha cintane. Dasare apa kowe cinta? Jawabane cah nom saiki, Mas. Piye? Pak, cinta mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Cinta itu bukan kata benda, tapi cinta itu kata hati. Wah, iya. Mula ya wis berarti cinta mereka mantep
urip wong loro. Wah, cocok. Wes pokoke ngomahku saiki doktere papat kowe butuh opnam. Wanti-wanti mondok. Wes periksa anakku. Ora sudi aku. Periksa anakku ki entuk bonus. Bonus apa? Wes kriterianya semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Alah gah telek. Gelem ra? Bapakmu dhewe genah gratis ora nek diskone. Loh, aku ki disuntik seumur hidup kok. Suntik apa kuwi? Pokoke ora iso lara aku ki. Wah, Aku tidak akan sakit karena aku pekerjaanku nun sewu ki Mas. apa? Pekerjaanku tak anggap sing paling pas tumraping diriku. Kok iso? Saya pengen membahagiakan orang lain. Orang yang paling bahagia di dunia ini adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besanya. Ayo. Tak golekne kanca iki mumpung genduk Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Oke. Ya Nduk, Ken. Ayo. Cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Assalamualaikum genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune Pak. Rawuh jam pira ning daleme Niki Pak Marno? mau jam pinten Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho Piyai Semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sakmenten kean niki ngentosi kula to Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung mara tuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu diteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge banci radan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora diteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernahe putumu lho Pak De Gareng. Oh, Putu. apa ya? Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu. Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti adi tamang. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku nggur kuwi tok. Iya. Lah tuti iso diinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Eh? Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Tak syukuri aku dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatina wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to.
Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah kok. Ya wis. Lah iku kan cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang yang sempurna, berpikir beliau adalah menjadi orang yang berguna. Itu Pak Sumarno. Yes. Tambah. Yes. Bapak saya mau kuliah tambahan ini. Bapak Sumarno ki sing ndi? Oh alah. Bisa meragel ngomong kek mau. Lambu. Lah sampean wis suwi ya kae Pak Sumarno. Jare besan. Iki Pak Sumarno ki besane sampean. Sing besane ki sing sapa? Besan jenenge Pak Wanto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apane? Kuwi kok lagi kene iki tuwe masyarakat kene nadyan apa tangga ning kuwi sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kan legae ning kae baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan itu ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne Reng. Pak Sumarno bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus nikah. Eh? Pak Sumarno nikah. Ora. Terus diapake lho, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut nikene ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki sapa? Jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Nah. Sing sumbing iki bibir. Lah mos sing bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didom-domne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan ati. Heeh. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karo kowe ya Ken ya. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lha kadang sempake dikene genteng iso. Lah kuwi ilmu lho. Ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh.
Pak Lurah Sinom Widodo ugi rawuh. Waduh nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng. Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak. Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak camat karo Pak lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Nelengke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo melu. Ora nyeneni. Ini apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe. Nikan lek ora ngerti. Aku Desa kan kene gak lho. Kan desa kene Sinom Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Hei. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparingi sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. iki kurang siji kan. Iki dicangkek sisan. Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat Pak piye kok? Oh, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Mbae yo manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Pun sampun matur nuwun. Ha nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen. Oh nggih nate. Jebul kan nate. Nggih Lah, nate. kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareye kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari Kangen rumiyin, monggo Mas. Diaturake genduk niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Ya, Reng. Joget, Reng.